total kontrol jego Yo tambah malih. Tomo magito kita tidak yo. Turangga Setya Manunggal.
Turangga Setya Manunggal Jaya Sekar Saya ya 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 api tangkap
kan kayangan krungu swaramu swara tangisanmu sika hey yo So indah ayumu kaya widodari mungkin iso ante ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Yo, Turangga Setya Manuga, Saksa Seja. Hey. Gus Lautan mangsi Ukir indah ayumu koyo widodari mungkin iso enteng emunan lagu nyaritake gedene rasa sayangku sika yo dihadirkan satu tembang dina tanya bareng konco-konco Turangga Setya Manungga. suaranya mana 10.000 penonton tentunya sowan wonten ing telatah pundi menika Munggi. nuwun kula nuwun saking dumateng para warga Munggi ing titiwan cindalu menika pakarya serangan kanca-kanca TSM Tonggor. Ya, atur pasugatan saka panglipur wonten ngasaripun panjenengan sedaya wonten ing adicara rasulan. Rasul. Usum rasul, Mas. Oh, Lah soal iki mau durung keduman peyek kok ya, Mbak. Aku ya ora entuk Oh, jangan dereng? lombok Oh, urung. alah. Kowe pengen peyek? Aku pengen peyek. Aku pengen jangan lombok. Ki Gusti pengen apa? Kowe pengen apa? biasane engko ki ya nek mulih disangoni kudine. Ora Aja sembarangan. sok kaya ngono kuwi. Gusti. Sing lagi nyangoni iki sapa? Ora, aja ngisen-ngisenke. Biasane awake dhewe nek nggon papan liya ngono bali nggawa jangan lombok sak rantang. Heeh, oleh-oleh ge bojone. Kuwi nek ning kono to? Nek ning kono, nek ning kene ya aja kaya ngono. Munggi Wareng mana Oh, suaranya? Munggi Tepuk tangan Wareng. dulu. Luar biasa. Injih. Sing tepuk tangan muga-muga sehat bagas waras. Amin. Ayam-ayam tentrem nggih. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sing ndek utang-utange lunas. Sik. Lah piye? Nek kuwi tetep kudu ana embel-embele. Embel-embele apa? Utange lunas nek disaur, nek ora ya ora bakal lunas. Lah. Lah terus boten Budhe?
Tapi insya Allah seluruh warga Munggiwareng ini tidak ada yang mempunyai hutang. Oh iya toh? Mungkin juragan kabeh. Amin. Ya, Allah, dihadirkan amin. tembang-tembang spesial bareng konco-konco TSM Tonggor. Monggo harapannya apa teman-teman? Ya. Dul. Mas Adul, lagunya apa Mas Adul? Mungkin ada permintaan, pertanyaan nanti ya. Apa? Ya wes manut mburi bae. Ketok iki surprise. Mbak pilih sama keuki wonten pamundutan sumangga saged sesambetan kalian konco-konco TSM Tonggor. Oke, Oke yo. Sikat. berbeda rasa anganku bisa sesandingan antuk katresnan antuk kebahagiaan nyawiji Apa mas? mring tresno kang suci Oke sayang. sira kusumaku kang mandeksa jroning kalbu sun memuji marang Gusti pandang kaku ngukir tresno sejati Amelia Nandika.
dihadirkan bareng konco-konco TSM Tonggo. Ada Panjongko, pamunutan dari belakang sudah dihadirkan. Injip. Kamu tadi dapat apa? Aku tadi dapat anu mas. Apa? Dapat apa sayang? Injip. Menikah mau wonten tinde Mbak Oh, Amel. Oh, ditindi. Ditindi. Astagfirullah. Ngersake lagu. Oh, nggih, saking Mas Sinten wae, Mbak. Aduh, kabur. Waduh. Enjing. Angger entuk tindih kok ora ditakoni. Lagi salaman terus masih terus lunga lho Mbak. Oh, begitu. Injing, ngersake ila tanpa balung. Oh. Ha-ha. Oke, nanti ya. Sumangga mangke menapa sak menika. Itu loh. Ingkang Mbak pundi? Tata, ya ini. Oh iya. Ambil. Iki. Ya. Ada teman-teman YouTuber matur nuwun awit panjang kuyungipun. Iki kok ya aku dhewe lho, Jan. Ngersake sikap, terima kasih atas atensinya. Oke, terima Injih. kasih. Dari siapa Mbak Tata? Berkah barokah ya. Iki dari konco-konco YouTuber ada Oke. Ali Channel, ada Dimas Suro, sapa mereka mau ya? TTS, Injil lan ugi sedaya YouTuber ingkang sampun nyawiji matur nuwun awit panjang kuyungipun ngersake sikap ila tanpa balung ingkang pundi rumiyin sumangga kanca-kanca. Injil sepindah malih ugi dipun aturaken sugeng dalu, Ya, sugeng selamat ngamirsani malam. kanca-kanca. Ya, selamat malam. Mbok pilih wonten Pak Dukuh, Pak Lurah. Cek, Wonten. Cek, Oh. Mbok pilih badhe ngersakaken lagu. Anjing. Sumangga. Badhe mundut lagu. Ya. Nggih, iki lek nawake mundut to. Mundut napa nyuwun lagu? Mundut. Oh nggih, Mbak Mundut. menawi ajeng mundut lagu. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Sumangga. Nek Ngersakaken. dereng nggih. Mboten Mboten napa-napa. napa-napa. Alah mbok langsung tesawer ngono Heeh. Mas. Aku ki arep ngomong ngono ki. Isin kok ya kowe ki kok ya wani arep ngomong kaya ngono kuwi to. Amel. Dalem sayang. Sawer itu adalah kata lain dari sodakoh. Heeh, terus Ya. piye? Sodakoh itu salah satu kunci untuk masuk. Surga. Pramila Bapak Ibu ingkang ngersakaken kunci swarga. Nggih. Kasumanggaken Nyawa. Ya, penyanyiku siji iki kok Sing Jan. endi? Luwes. Aku ki sarwa luwes, apa-apa luwes. Sekarang Mbak Amel menika asline nggih wingi-wingi kan lulusan pondok. Oh ngoten. Pondok ngendi Mas? Pondok bersalin. Sembarangan. Ya, mana dulu? Sumangga Oke, ta. heeh. Sikep. Asai, yang gak ingat sikep. Aduh, duh. Ada sikap spesial untuk yang ada di sana. Iya, yang ada di sana loh. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe.
satu, ya. TSM Tonggor.
Wah, Anggong. Anggong malih Mas Gusti. Nggih. Mereka sampun wonten pamundutan. Nggih, kathah Mas. Wah. Mereka sok glogok matur sembah nuwun sagung dumateng Sartini Gudeg Jogja. Luar biasa. Matur sembah nuwun menika mudik wonten ing mriki. Oh, nggih. Nggih, paring rezeki dumateng kanca-kanca sedaya para seniman sendiwati TSM Tonggor ngersakaken lagu Lembong. Lewong. Ya. Nggih. PR oke Mas, sumangga ingkang pundi setunggal mboko setunggal pun pinangkani. Mas Abdul sak kanca. Alah, iki ana apa to? Oh, sik Mas Oh, Gusti. nggih. Heeh. Ki sajake kok celuk-celuk ki ngopo to ya iki? Jare mau golek peyek. Alah, heeh. Aku mau golek peyek lho, Cok. Lah kok kene wis oleh udu peyek kacang. Peyek apa? Piye? Protes. Lah ngopo? Biasanya nak rasul ngono peyeke kacang. Lah kuwi payak apa? Dele. Oh, ya Allah. Lah Padahal ki kacang karo dele ki gur Mbak Yuadi. Wis ora apa-apa sik penting wujude kacang, arep peyek kacang, arep peyek dele sik penting wujude kacang. Ora gelem peyek. Wis peyeke wis keturutan ki apa meneh ki ndang dodi. Hah? Oh, tetep jaluke peyek kacang. Pangapunten, Ya Pak. Allah, Bu. Nggih. Alah iki ke anak-anake iki rada rewel pancen. Rada rewel coba kowe omong. Hah? Sing ngomong kowe. Kowe arep Aku. ngomong piye? Ayo acang. Ayah acang. Heeh. Kowe alak njaluk ayah acang. Aku alak jaluk ayo acang. Heeh, ayah acang. Heeh. Njaluk Pak Duko wani apa ora? Pak Duko ingkang pundi Pak Duko? Lah ora sembarangan nek Pak Duko ngono ya le maringi ora peyek kacang. Kayak mete. Oh. Kacang kawak, Alah, dele kawak. pawange ki ya ket mau ki ngedep peyek kacang ya didekemi dhewe ki lho Jan. Ana ora? Ayo Jan, karo jeketan ya Cayo. Oh ya. Ya iya iya. Ya iya iya. Dati lewong
Gusti kelilane tresnaku bakal kita Wiagane sajake do ngantuk po ya, Cah? Nggih, niku wau Nggih. dereng entuk peyek kacang. Mas Adul dereng pingantuk peyek. Dereng, entuke peyek dhewe. Oh, lah mulane Makane kok ora metu lemes. senggake lho, Cah. aku pengennya peyek mete Ngarani nek iki. Kowe iki njaluk nglunjak, heeh to? Saya suwe. inovasi baru Inovasi. kalau kita mau bisnis Oh, peyek mete sinden Jatilando Sesuk koyone Gusti launching produk ya Heeh, ketok peyek ya. mete. Wis meh. Mete. Heeh. besok dodol Tak amini ya, Le. ini mas ini saya dereng mandi Aja ngomong. ya yo Sabda Pandita Ratu. Mring sliramu. Dan yo ing sisihku. Iya iya iya. Iya iya iya. Gusti lilani. Tresnaku bakal kita mati. sampun lunas kakam Bapak Juragan Sartini Gudeg Jogja matur sembah nyuwun Mugi dados sukarnane penggalih, dados panglipur. ora lokak saya sebak Amin. Mbok pilih Nah, benjang mawi kula mampir nggih. Nah. Padosi nggih. Piye? Si, patune kowe mampir. iki mampir durane golek gratisan to, Gus. Iya, Bos. Inje, pun lajengaken menapa tasih pun pinangkani malih kala wau tasih wonten pamundutan. Mangke. Oh ya. Oh, mangke pun inggih. tesih wonten Babak Gangsal mangke. Semoga kanca-kanca TSM Tonggor. Yang mana cayo ca? Wayai kondor.
Sagara Kidul Roro Kidul Kang jumeneng ing tlatah Sagara Kidul. Yang mana cayo ayai kondur cah.
Setia Manunggal. Iya. Kondor, kondor. Iya. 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 Mohon dibantu. Mohon dibantu. Gendong toh. Ya.
boyo iseh. Oh iya, aja dilangi. Oh, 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 oh. Kondor.
mohon dibantu. Yuk, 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 yuk.